mangga curdo seruma pangga tekabing prawandawa sumahaping pabarisan runanggana gawe klar makutha majuru jungkung sini kenging wenten jroning kedaton kenging wenten jawining rangkah negara Ngastina. Para Kurawa kang saya pacak baris anututi marang plajarina Sang Dewi Kunti Nalibrata. Munggah jurang tumuli jurang. Datan ginawi rasa daya-daya pinanggih marang Sang Dyah Ayu. Kotapa jumangking para Kurawa yen to kacandra. Kawita rontek-rontek rino katwih jala wonten kakawin. Sa
Andralir kang puspitorum asiliring samirana amri kungas gandani kang sekar gadung sekar gadung ambabar gegondo kang arum pindha puspita mungging puri Wistunggara jagat manik raja Dewaku kadangipun Kakang Dimas Gatotkaca kula nyadhong dawuh Kang Mas Antarja wis rada antara wektu awake dhewe wong loro dinuta dening para pepundhen Pandhawa dinanggrah ngupadi marang kendhane Eyang Kunti Nalibrata kang katresna tanpa taliwara marang putra lan para wayah nganti kowe dene pantek pepuntring tekad pun Kakang wis tanpa darbi pangarep-arep jalaran saben para kawula tak suwini prisa cumondoke Eyang Kunti Nalibrata padha ora ngerti apa malah prayoga wektu kalunggan iki awake dhewe wong loro bali luwih dhisik matur para pepundhen mbok menawa mungko bisa nampa pengendikan lan nampa wejangan sangka para sepuh kudu kepiye awake dhewe bisa pinanggih marang Eyang Kunti Nalibrata aduh upamiyata kula Kang Mas Antarja tumuli wangsul dhateng negari Ngamarta kula kinten malah ngaping kali malah muga dipun seprisa sawentawis dipun prapat malah samangke boten wonten lawonipun Kang Mas Antarja kula aturi minggah paring arga kula sawentawis badhe mlebet dhateng pradusunan mbok bilih kanthi nyebar lampah gampil anggenipun saged pinanggih kalian Eyang Kunti Nalibrata bekaten Kang Mas Rikata Sang Gatotkaca ngampasigra inggih kono inggih kono mulat mangandhap katingal weruh Prawadya Balakurawa kacarita dening ngantos paripurna kira raskinip Gandalasa Raden Antarja rumentah ing rayi Raden Gatotkaca ingkang mlajar saking katebian Sang Dewi Kunti Nalibrata mangkara cipta renggane jagat iki malah putuku sak korona ngambara rum sang kusuma
Nyetal mawur madu bronto. Kula ngaturaken pangabektian. Kula ngaturaken pangabekti yang Kunti Nalibrata. Ya putuku Gatotkaca lan Antarja tak tampa kula. Mung putya pangastawaku wae tampan ana bocah sak kloron. Kula candhi mugi dados jimat, kula candhi mugi dados kegiatan yang saking tindak dhateng pundi yang kula kaliyan kadang kula Dimas Gatotkaca dipun utus daya para pepundhen kiranggenah madosi wonten pundi cumandhakipun yang Kunti Nalibrata. Ya wis semanten malah eyang kados dene dipun lajengan dhateng mengsah kawistro keplajar riwe mijil dhateng kendhat. Wonten menapa yang tak kandhani ya nggih saknyatane aku menyang Praja Ngastina nemoni karo wakmu Prabu Suyudana ing pengajap. Aku bakal ngelekake mbok menawa ana kalimputing penggalih wakmu Suyudana negara tak kon balekke marang wong atuwamu Pandhawa. Ning wis semono Ibu Darbi pengendikan marang wakmu ora bisa ditampa kanthi lamba. Malah ketok deksurane Suyudana ngundhamana marang pune Yanggir. Endak-endak nek wong tuwa gedhawan umur, wong tuwa kakehan umur, wong wis pikun. Atase anak ratu Trakesuma kok tanpa duwe tatanan. Ngastina dudu hak sampean, dudu wenang sampean. Sing wenang rembut negara Pandhu Dewanata dudu sampean muni ngono nggih. Banjur le keloro-loro wakmu Suyudana kandha karo aku yen butuh ngrembug negara. Aku kon ning kuburan. Sing wis kebadut mati kon gugah dijak rembugan ngono nggih. Ewa semono saya Deksura Suyudana kandha karo eyang negara Ngastina menika gadan kula. Kula mung nglungguhi klasa gumelar. Yen Pandhawa bakal njaluk aja menek kok separo seprapat ora tak ulungake. Aja menek kok seprapat sak prawolon sak jangkah ora bakal tak ulungake. Nanging Pandhawa sembada nampa bumi Ngastina yen wis bisa nglangkahi kuandane Suyudana muni ngono nggih. Rikata Sang Gatotkaca ngampain gegono mlat prawadya bala Kurawa gembungnya katon patinggal undung kados pundi Kang Mas? Wah saiki kene wae wis watake wong Kurawa panen duwe lelakon sing kaya mengkono. Cetha yen to Siwa Prabu Suyudana bakal manggahi negara wis saiki rasa dadak sesuk-sesuk. Brantayuda didadak saiki Dimas. Lajeng kersanipun wis rasa dadak pamit tiyang sing pokok Kurawa dijangkah, negara dijaluk. Eyang kula badhe nyuwun pamit, rasah pamit. Wis rasah pamit. Upama pamita Kanjeng Hyang mesti ora marengake. Ayo mangkat ning negara Ngastina.
nglakon apa Kartomarmu iki nyambut gawe malah bubuk. Aduh. Bejah kula paman. Hah? Bejah kula sebabe apa? Mboten nginten babar pisan menika wau kula pinanggih kalian purunan kula Gatotkaca. Oh. Gatotkaca. Iman. Lho. Lanjur pinanggih kalian kula tanpa toho-toho. Nempiling kula man. Kula ngantos gelayaran. Lho. Ora dadak nganggo rembugan mboten. Nyang-nyangan mboten. Lho, makaya bakul nyang-nyangan. Bocah niku teka teng ngarepan kula tanpa dadak aja menika rembugan. Mantuk mon mboten lho. Langsung ngantem sirah kula. Oh, agena wis ketemu Kunti. Wis ketemu mbahne. Cetha yen to Kakang Kunti Nalibrata wis wadul karo putu-putune. Nek nang kono mengko disikara karo rakamu Anggir Jaka Pitana ayas ora mokal mesti muring dheweke. Dianggep kabeh Kurawa kuwi mungsuh ketemu kowe ayas. Wis kok ngono kuwi pancen. Prajurit sing apik iki kok ngono kuwi rasane dadak nganggo perintah sing pokok ngerti nggone lan ngerti gaweane langsung tandangi sing apik kok ngono. Wiyaga ya ngono. Malah ngandhake wiyaga ora. Cetha nek Gatotkaca mbok menawa ora mung Gatotkaca iki malah para anak-anak Pandhawa wis do ngerti mergo panjen Kunti neng Ngastina wis sangu bocah-bocah. Lajeng terus pundi Mas? Lho, Gandeng Rakamu wis netepke Pandhawa sembada nampa negara nek iso ngalahke Kurawa. Tandangi. Mumpung iki urung wong tuane sing maju, nek wong tuane sing temandang saya mbebayani mumpung isih bocah-bocah. Wah. Yen kula tanding kalih Gatotkaca kalah kula isin. Nah, ngono kuwi semangat. Mang presani kula ajare Gatotkaca. Nah, tak keploki iso kadoan ya. Gatotkaca, apa Siwa Kartomarmu? Aku tak takon. Dosaku apa? Kowe karo wong tuwa lah kok dadi cumantraka. Sungkem nek sungkem mbagekke nek mbagekno. Lah kok njur mula sara aku luputku nggo napa? Wis rasah golek-golek dasari. Rasa golek-golek kaluputane sing cetha. Aku wis nampa pengendikane Yang Kunti Nalibrata yen Kurawa nantang Brantayuda. Wis rasa sesuk-sesuk aku tak jaluk karo Siwa Kartomarmu ayo Brantayuda dadak wektu kalunggani papuh. Wah keparat. Kowe bayi wingi sore lah kok dadi cumantraka temen wani tanding karo awakmu sing tawati apamu. Ora mikat tebak rontok dadang mreno gimbul sira.
Wah! Anda, ya Allah. 날 시켜라. 와! Jangga manglungi nepasno risangku bumi Antarja ya dasar nyata
Aku tak takon lah kok dadi kowe karo adimu ngumbar angkara ana negara Ngastina. Sing ngumbar angkara murka ki wong Ngastina dudu kok aku lan adhiku. Yen pancen Kurawa ki lumuh dilokke dening wong akeh. Ayo negara ulungna. Ora bakal aku ngumbar hawa sing ora becik ana negara Ngastina. Ewa semono Eyang Kunti sowan. Para Kurawa dijak rembugan sing apik-apik. Ora kersa malah gawe dadaning perkara negara supaya ditebus sarana peperangan. Brontayuda dadekke saiki apa? Lah kok dadi gembelo siramu? Wis arep nyawa piye? Ayo aja mung Antarja, Gatotkaca yen perlu wong atuamu. Kon rene ora bakal mundur sejangkah. Kosok balene wae. Rasah perlu ngepok kontane para pepunden Antarja saguh. Ngobrak-obrik beteng negara Ngastina. Wah, dalah. Ora bali aja takon dosa antem pecah siramu mrene bareng mati. Ngantem aku to. Mergo aku wis niteni. Kowe iki ngerdolan karo aku mung arep ngrekasake wong tuwa. Jajal. Nek arep nuthuk kok konangan sing duwe kuwi terus perasaanmu kepiye coba? Isin ta? Isin. Aja ketap-ketip ayo wangsulan. Malu enggak kamu? Arep nuthuk rekane bres ngene ta. Kowe seneng wong tuwa golong komeng. Ning anggapmu apa iki cumplung kanjingan nyawa apa? Ngerti batin-batinmu.
Ketoke kowe karo aku iki rono rene melu ning ngerti badanmu nek kowe iki ora seneng karo aku. Arep ngapa kowe? Nah aku isen aku. Nek aku kok ora trigis temen. Asu. Ora didrami asu. Ya ampun ngoten niku men ora. Cerigis dumeh ora. Kena alangane karo wong nemu ndamono. Ha sakniki rasakno sampean. Tegel kula niki. Panggepe nek konangan ki yo mengono malah tak sengkakake kok. Kula kok. Rene. Oten napa? Kowe iki sing rombongan Kurawa. Ah nek pancen isih didaftar ya lumbungan. Ning nek wis cekelan iki wis entek ya wis ora melu apa-apa. Kula nek mung kalih panjakane sampean iku ora ngangeni. Tenan kok. Ning nek bawuk aku tenan. Ora domong imun kula susul api itu. Kayak wong tenan kok. Gedhe lek labuhane. Wong turu disangoni kok. Malah dememeng ora. Nek den kowe iki ngetokke labuh marang Kurawa, lha ta? Isih seneng dadi prajurit Kurawa. Kancamu temandang kowe ya kudu tanggung jawab temandang. Lah durung didhawuhi. Mengko nek aku mangkat tanpa didhawuhi darani wong telutusan. Nek pancen didhawuhi kula tandangane mung Antalja. Antalja Gatotkaca iku anak kula. Tenan niku. Dereng kula tandangi kula sebawani men wedi kok. Arek nek ngono ya syukur. Wis nek pancen ngono jajal ketokno lelabuhanmu karo rombongan. Ajaren Antarja Gatut lenggah kula panggihane. Wonten dawuh napa, wong? Anu. Kowe aja gegeden lumangsa. Ya. Lan aja dwiloso kuwatir. Aku rene ora mergo labuh karo Kurawa sing dong kleru karo kowe. Oh. Najan Kurawa ki kondang wong elek ning olah kabeh. Ngono. Klebu aku ki wong tuwa sing isih eling wening karo beblayan. Ora ngono. Lah kersane Siwa Durmaka, aku nek dikongkon karo Patih Sengguni, kon ngajal kowe jane. Ning ngerti yo, najan aku iki anak buah Sengguni, batin ora cocok. Oh. Lah kok iso ngono? Iso wae kok. Ora adil. Ora adil pelit. Lah yuk kersane Siwa. Ngene bene kae malem iki mengko aku karo kowe etuk-etukan jutusan. Oh. Ora tenanan kok. Oh lah edan kok. Aja nganti aku kok tegel karo bocah ya. Iki munggo ngalem-alemi Patih Sengkuni. Oh ya. Aku manut. Nah iki diwiwiti.
Ben Sengkuni rada bungah atine tantang-tantangan. Oh iya. Antarja. Apa siwa Durma Gati? Apa siwa Durma Gati? Wah. Gawa pengegong dhewe. Gawa. Ayo tanding karo wamu. Aja maju mboko nyicip. Bareng ngomono aku ora wedi. Aja maju mboko siji bareng ngomono aku ora wedi. Iya. Tak tamani aji. Pangentu bumi. Kuwi aji apa kuwi? Iki aji anyar. Men teko diwangsuli wae men seneng atine. Oh iya. Ayo tamakno. Nah lak ngono. Awas. Ngene iki mung ora wis dianggep nyambut gawe. Dia. Des ya. Alon-alon wae. Ngene wis kena nggo golek duit. Ayo. Rasa ngoyo-oyo. Ayo to. Ayo. Teruske narak ngono. Sak banjure aku junjungen nuncalno ning tulung pasna cengele Sengkuni. Oh iya. Nah. Kok kandhake Koko Prabu kandhakno man. Halah. Tekadane ora dadi perjuit ngestina dadi dalang wayang dongklak ya oleh duit. Ya. Tak terima-terimake dur lan. Kakang Durna ketewasan Kakang. Kakang Durna, kula dicuni. Sing nyindenno buta sampean. Wah, sampe itu ya ora. Mbok menawa karang wong anyaran ki ya urung pana nggon-nggonane. Wonten napa? Niki ngeten. Purwakane Kartomarma niku ketemu kalih Gatotkaca. Iya. Gatotkaca anak Werkudara, ha nggih. Apa Gatotkaca kok anak Samin? Ayo anak Werkudara. Lajeng tanpa taha-taha Gatotkaca ketemu Kartomarma langsung ngantem sirahe Kartomarma. Bareng digoleki niku
Jebul pancen Gatotkaca pun nampa lapurane Kunti Nalibrata. Nek negara bakal dikukuhi nganggo srana peperangan. Lah tenan watak anak-anak Pandhawa tanpa perintah, tanpa komando, ngerti nek Kurawa ki mungsuhe ketemu Kartomarma langsung dijata wis ngono niku. Dadi peperangan. Jebul sing tuturi kalih kanggo Kunti Nalibrata mboten ngemungaken Gatotkaca ning malah kepara Antarja ya melu tuturi. Lah tenan. Barisaning Kurawa dosa asik bocah loro niku bubar mawut mboten kanten-kantenan. Saniki ngiras pantes nodi sepira sumpahe anak murid sampean si Kolontaka lan Kolonjaya. Oh, ora ngaten pun Mang Pitados. Bocah loro niku ora kena disepelekke. Buta loro niku wis ora kena disepelekke senajan to watak apa praene diyu ning watake watak satriya. Ora ngaten. Wis jajal mangjokke. Dinggo gawe nyoba sepira kekuatane bocah loro Gatotkaca Antarja kon mateni murid sampean. Pun mangke kula kandhani. Kolontaka. Kula Penemban, Kalajaya. Kula Penemban. Ketokno dharma bektimu marang negara. Yen panjen kowe banjur iso cilik bondo gedhe mateni bocah loro Gatotkaca Antarja. Mesti saya bombong penggalihe Rakamu Anggir Joko Pitana lan pantes yen besok perang Brontoyuda kowe ditetepke dadi senopati Ngastina. Woi lah dalah. Penemban Dura. Sang Rekyana Patih kula lenggah prayogi kula panggihane para putra-putra Pandhawa. Gati Wisraya Sindung Riwut Bayu Putra Lir Warayang Risang Gono Margono woi ladal ana satriya tak takon apa kuwi sing aran Gatotkaca. Iya dasar nyata. Kuwi buta saka ngendi kono ngarepan. Wah. Tepung nggih. Aku Senopati Ngastina Dikya Kolontaka. Ayo. Yen perlu aja mung kowe Gatotkaca wong atuamu kon rene. Aku sing bakal ngadepi marang kridane wong Ngamarta. Ora patut banget. Jebul pancen Kurawa wis ngingu jago lan senopati kaya kowe. Semono uga Gatotkaca ora bakal bereng. Ayo yen perlu aja mung buta siji, 1000 buta bareng ngomong. Wadalah. Kowe durung ngrasake Ketaman Jaya kemanjenmu.
Iki rasana kowe tanding karo Dikya Kalantaka. Kacarita tatkala semono Dikya Kalantaka mengsama Raden Gatotkaca. Senajan to iku wujuding Gandharma wis duwe kasekten kang anyelawadi. Cumandha ana epek-epekira risang Kalantaka. Aja meneh mung jalma manungsa. Senajan to gunung jugruk segorasat mandira den grayang risang Kalantaka bisa kelakon dadi awu. Lena pangendhani Raden Gatotkaca kagrayang ilang lap tanpa katandha. Raden Gatotkaca manuksa ana epek-epekira risang Kalantaka. Jenenge Antarja kowe, ya dasar nyata. Kowe sapa Kalanjaya? Adimu wis tekaning pati. Yen gugu karo aku kowe bali yo. Banjur mbahmu Kunti Nalibrata pasrahna karo aku ora patut. Kelakon sembur dadi awu. Kacarita. Risang Kalanjaya kadang taruna, Risang Kalantaka uga darbi kasten. Lena pangendhane Raden Antarja kagrayang ilang lep tanpa katandha manunggal sajiwa ana epek-epekira Dikya Kalanjaya. Tonton saka kaduan jan ampuh tenan kuwi, Ger. Nggih. Gatotkaca lan Antarja lebur papan tanpa dadi benar ngono. Kok kapake ya? Ketoke mung kok dumuk ngono kuwi kok. Njur wilang. Nggih. Kula pinaringan kasekten wonten epek-epek kula Penemban. Saking Jawata. Upamiya kula tamakaken kula grayang gunung saged jugruk segara saged asat edan. Aku seneng lho kuwi dadi kok mek terus lap. Pandhawa dumuk ana sesuk. Mung Kunti aja didumuk. Engko tak dumuke dhewe. Ya. Sing cetha Gandeng Antarja Gatotkaca wis mati. Saiki tekan ngendi paran Kunti kudu ditututi. Aja nganti wadul karo Pandhawa. Ora ngaten iki. Yen ngaten kepareng nyuwun pamit Penemban, kula tututane Kunti Nalibrata. Sing dong ati-ati ya, nganti ketemu.
Lah kok dadi putuku sak kloron. Gatutkaca karo Antarja tekaning tiwas merga saka buta srayane wong Ngastina. Suyudana lah kok dadi banget nggonmu darbe watak Deksiya karo putuku sak kloron. Yen iki mengko aku ora banjur enggal ketemu para anak-anakku saya mbebayani Kurawa merga duwe Sumitra sing nyolowadi banget. Duh Gusti, paringana pengayoman. Carita kawestara kadungsang Sang Dewi Kunti Nalibrata. Mangertos Den oyak marang dena kekalih. Ajrih jroning penggalih minggah arga tumuring jurang. Jinentelri beburutan datan Ginawirasa daya-daya kundur dhateng Indraprastha. Nanging merga sangka sungkawaning penggalih Sang Dewi Kunti Nalibrata kawistara bingung datan kanyana-nyana ketlangsul dumugi Kayusaka Jajar Sanga sak ngandhaping pasetran Gandamayit.
inggih genti kang winursita. Kocap kang kinarsi nambeting carita punika ta warnalira ing pertapan Prangalas Sang Tapa Begawan Tombro Peta ing tatkala semanten kasebo kang putra kekalih sesile Endang Soka lan Endang Pradapa dalah para cantrik manguyu jejanggan. Tatkala semana Sang Tapa nembe hamengku sungkawa karana wangsiting Jawata kang tumanduk wonten pasumpenan. Ewa semono kastalang penggali sawusnya uninga kang putra kekalih Marasawan mangkara cipta renggani kang dereng kawya sing ladi. Ngirim-ngirim kembang bopong mesari kembang trate pangrayungan ron malengkung rumambat katon pepuletan lir kang kembang karang lir kang kembang karang sungsang rumambat katon pepuletan bawuno langgeng sununggih datan awrat mengkoto anak wadon Endang Soka Pradapa kula nuwun paring pangandika ing adhawuh Bapa kula nuwun paring pangandika ing adhawuh Bapa
Aja kecut rasamu. Sliramu tak timbali ya no. Jagat. Mugi kepareng tumuli kepareng paring dawuh mbok bliwon duwitaning penggalih. Nanging saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula Bapa. Kula ugi ngaturaken sembah sungkem kula. Yo tak tampa. Cantrik, pun paring pangandika ngadhawuh penemban. Prayogakna nggonmu sowan merga panen iki ana bab sing bakal tak andharake kejaba marang sliramu uga marang putraku sakloren. Weh ladalah nggih. Marang prayoga tumuli dipun ngendikani menapa inggih minangka dados renteking penggalih kok kadingaren temen putrane ditimbali kula diundangi niku kagungan kersa menapa? Ya mengko rungokno. Saka nyadung dawuh Bapa tak kandhani. Sing dadi ana ing pamikir kejaba mung pasumpenanipun Rama. Mbok menawa yen tak rasa iki kaya diriwangsi ting Jawata. Awit yen to diitung pas pitunganing dina pasaran kuwi malem soma manis. Genah yen to iku dawing Jawata sing tumanduk ana pasumpenan. Lajeng Rama nyumpena menapa? Kaya-kaya pertapan kene kula banjur bandang tanpa sangkan. Monggo sing keli rada adoh kuwi sliramu sak kloron. Wis semono kok kaya nampa pangayomaning Jawata jering sira bisa slamet ora kentir dening warih. Merga bisa gondelan oyoting wit gurda sekembaran. Lah merga ana pansumpenan kang kaya mengkono mau tak jaluk marang sliramu sakloron klebu kowe Cantrik iki sing do prayitna ngati-ati. Merga danyana pranyana awake dhewe bakal kena cobaning Jawata. Ning wis semono kaya mengkono mau yen to pancen banjur jeneng sira bisa kuat nglakoni gentur tapane gedhe priyatine. Jeneng sira bisa luar saka bebaya katitik jroning pasumpenan kowe bocah loro bisa gondelan oyot mandira gurda sak kembaran. Mengkono no Rama ngaten menika estunipun kirang menapa Kanjeng Rama kagungan kawignan anggenipun ngolah dhateng raos winasis pangling rasa mumpuni buntasing kawruh pandhita ing gentur tapane kula kinten senajan to wonten wangsit ngaten menika tertamtu badhe tetek mboten badhe miur dhateng raos Jresdaya tansah ngesti dumateng pangawing Gusti kang ing akarya jagat Bapa. Bener. Cantrik ya ngono, sing paeto ngati-ati. Nggih. Ning nek gugu kula pasumpenan niku mboten sah dirasak-rasakke. Nggih nun sewu senajan sampeyan niku klebet titah ingkang waskita ning kadangkala impen niku ya sok ngapusi kok. Lho. Iki gagat bangun rahina. Gek mongko itunganing dina pasaran malem soma manis. Adat sing wis iku minangka dadi musik ing Jawata marang Pratitah Madyapada. Nggih. Kula niku nggih pun nate ngaten menika ning ya wis ora ana nyatane niku. Kowe to nampa wangsit apa? Kula niku nate nampa wangsit ing ngimpi. Dicokot ula. Ula ijo monggo. Nggih ta? Niku sak ora-orane kula arep dipek karo puluhan. Lha. Nggih bojo puluhan. Ning jebulane malah bojo kula sing royal niku. Niku rak pasumpenan sing ora cocok karo nyatane. Wah, pancen sing rusak nalar iki bojomu. Nggih, pancen nggih.
Wulangan kula pangaten menika. Lah wong dadi guru laki kok kaya mengkono. Ora iso mranata marang bojo. Samun-samun niku ngaten kemawon bapa mboten perlu kuwates. Kula kaliyan kadang kula tetep badhe ngestokaken dawuh tansah caket dhateng raos panembah. Inam kanugrahan Gusti ing kula cadhong rinten lan dalu bapa mengkono. Pandhita kinarya wangsit pindha kumbang sepa madu sarining puspita sarining puspita medhar ilmu kang sanyata Kanggit kumangkon kocap putri ngantos paripurna. Resi Tombro Petha wawancara manengkang putra kekalih. Nenggih ingkang minggah ing pertapan manjing jroning pertapan ora kaya Narendra saka kraton Guwa Barok. Narendra yaksa kang sak gunung gedene manjing pertapan kaget kadhew kawekasan purcantrik kang urip.